Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terlebih dulu selamat malam untuk seluruh masyarakat Larangan Pontong, Kecamatan Kramat. Pada malam hari ini kami serombongan hadir Nadiran Dakwah Nurul Hikmah dari Bumi Ayu. Sebelum ada tausiah dari Pak Kiai dalam rangka Maulid Nabi Besar Muhammad SAW, akan dihadirkan dua tembang sebagai penghantar nada dan dakwah malam hari ini. Kali ini sebagai satu pembuka, satu nomor lagu pertama vokal untuk Anda. Thank you.
Pesantren Matembang dihadirkan ada bulan Maulid sebagai pembuka acara nada-nada awah malam hari ini. Dan kali ini masih ada satu tembang lagi dihadirkan ada dari koleksinya Sonita untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat yang mudah-mudahan senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Sebelum kita ikuti bersama tausiah dari Bapak Kiai Haji Mualim dari Bumi Ayu, tentunya dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pengantar nada dakwah, lagu yang kedua, marilah kita senantiasa meningkatkan iman kita dan juga mencontoh, mensuri teladani akhlakul karimah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suah lagu yang berjudul La ilaha illallah. Hari
itu satu. Itu satu Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Tepatkan Tuhan itu satu. Itu satu Tuhan tidak beranak dan tak diperanakan. Yang berbahagia, tibalah saatnya Bapak Kiai Haji Mualim menyampaikan tausiah kepada beliau, waktu dan tempat dihaturkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ewat riah kaya blonga blongo bae. Dijawab sing kompak, sing semangat, walaupun Aceh berduka, tanah longsor, banjir bandang, gempa bumi, gunung jeblok, lumpur panas, porong ora mampet-mampet. Moga-moga wonten daerah Pontong dan sekitarnya tentrem, ayem, selamat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala hadzal nabil karim. Allahumma salli wa sallim mubarik ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wal ladzina amanu bihi ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Melongo. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasul karim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustadz, ustadzah, sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat wonten ing dusun Pontong ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak kepala desa ugi sak sarekatipun ingkang kula hormati. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, ansor fatayat, mbah buyut, canggah, wareng, ublek-ublek, batok siwur. Sadayana ingkang sempat hadir lenggan dalu niki dalam rangka siji peringatan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor loro, bulan hijrahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor telu, wulan wafate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bapak-bapak hadir dalu niki peringataning telu, siji muludan, nomor loro hijrahan, sing nomor telu wafatan. Wong pengajian judule telu, mestine seneke ya kudu telu. Ning sampean aja kemropo snack telu-telu bae siji bae sing loro tabung teng yaumil kiamah berkah. Allahumma amin. Awalan monggo kula panjenengan tansah mencetakan puja syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kesempatan nika jam detik dalu niku walaupun udan. Mangkat sanging bumi wis udan bae. Anjuk kemantran macet sak uwen-uwen.
Neng kula tingali bapak-bapak ibu-ibu alhamdulillah awake sehat, ora pada lungkrah, sikil gelem dijak melangkah, tekan kene pada lenggah, sungkan neng kursi kaya pada selonjor neng lemah, untuk snack aqua jajan alhamdulillah dening ora kebagian innalillah. Sampean hadir mriki niat ngaji napa luru jajan? Ngaji napa luru jajan? Nek sampean ngen kaji tolong snack aqua jajan sing wis dibagi panitia dijorno bae. Aja dibuka, aja dipangan. Ngobragat donga walhamdulillah rabbil alamin kari balik bing omahe dewek-dewek dengan catatan snack aqua jajan ditinggal kabeh. Panitia bingung ning jajan lakas sing bawa, lakas sing mangan padahal ora untu apa ya? Panitia ora usah bingung-bingung jajan lah kasih gawang tolong golekno kandi sing gedhe klebokno kandi blesek-blesek taleni pas dalu niki kula pengajian nggo mobil L300 kosong ya man ya. Engko balik anjuk omah ngundang santri Sumatera, santri Jakarta, santri Lebak Sihu, Losari ke jajan saka pontong. Brak setuju? Setuju? Pret ngomong apa? Jo pengajian mikir jajane utawa rame pembicarane lubar pengajian ajek ngamale masjid lan musola waktu subuh laka jamaah ya Rasulullah rajim adfata yati rotal alamin ya uhail aljud tiwal karamin ngaji rantuk jajan ora apa-apa sing penting amal ibadah iso ningkat tiru akhlake kanjeng Nabi Allahumma amin. Lubar pengajian musolane jamaah-jamaah ayo maca Quran silaturahim sedekah nyolong ayam iki amal ibadah sing ningkat kula panjenengan sami didasari ati sing ikhlas ridho bombong insyaallah pahala luar biasa. Sampai nek niat ngaji niate ora waras yah lak apa-apa. Gemien ana wong niate apik niate ikhlas ana makhluk baik hayawan sowan karo Nabi Adam didasari ati sing ikhlas hebat. Ana cerita seorang kidang, seekor kidang ati ikhlas ora karena apa-apa sowan karo Nabi Adam jaluk didongakno gen dadi hayawan aweh manfaat. Cocok hadis kanjeng Nabi khairun nas anfa'uhum linnas apik-apike menusa sing iso eh manfaat karo kanca batir liyane. Kidang sowan karo Nabi Adam, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ora rika kidang kae. Waalaikumsalam. Monggo, monggo, monggo. Ana apa dang kon sowan menyang ingsun? Nggih, Nabi. Pindah kula silaturahim didasari ati sing ikhlas rindu bombong punten kula didongakno walaupun nyong harawan gen iso aweh manfaat karo menungso karo sapa iso manfaat karo kanca batir oh kaya kue nggih dongakno Pak Allahumma Allahumma pragat dongakno wis kidang wis tak dongani kon mana balik nong kanca batirmu tengah alas mana kidang wangsul tengah alas Pak barang anjuk tengah alas geger penghuni alas di ambune wangi mun ambune wangi nun siapa sih ya ambune sing wangi siapa sih ya deleng kebo ah pesing wedus pesing sapi pesing barang ambung kidang ya Allah kidang kon ambumu wangi nemen mulane hayawan sing teng buntute wonten bahan baku kanggo gawe minyak misik kowe mung kidang tok ula laka wedus laka terenggiling laka iki jangtok ambune wangi sebab didongak Nabi Adam didasari ati sing ikhlas ora karena apa-apa
barang celeng ngerti idang dongakno Nabi Adam ambune wangi, akhirnya celeng muncul sifat hasute, irine, drengkine. Teng dusun potong niki sing biasa hasut, panasan, serai, serakah, biasane wong lanang napa wong wadon? Lanang apa wadon? Biasane wadon. Tanggane tuku kol atine merongkol. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku sawah atine gersah. Tuku mobil semaput mati puas rika. Nyuwun sewu, amit-amit sampean ngaji tiru akhlak Kanjeng Nabi, wong potong syukur tingkirno sifat hasud, sifat panasan, iri karo tanggane. Sampean sembahyang esok sore awan bengi, sedekah miliaran, puasa, haji, umroh ora hitungan, ning atine sampean sak klenteng gregel teng mriki sifat hasud, panasan, ngamal saene sampean bubar laka manfaate. Allahumma amin balik. Naudzubillah min. Naudzubillah min dzalik. Iyakum wal hasada fa inal hasud yakulun nar. Kayakulo ya akul hasanat kama takulun nar al hatoba. Takut sampean kabeh sifat hasud sebab hasud ngrogoti amal-amal sing apik sing sae bubar lakam manfaati. Silakan sampean hasud ning hasud urusan ibadah. Aja hasud urusan donya. Nek sampean hasut urusan dunya, Daryo tuku motor, sesuk nyong tuku motor. Daryo tuku Honda, sesuk nyong golek Supra, goleki Supri. Ya Allah ya Rabbi. Nek dasman tuku motor, sesuk nyong tuku ini dan lain sebagainya. Kapan mandeke? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, mandeke ila yaumil ngurak. Nek ngurak cangkeme sumpel karo ndut lagi mandek urusan dunya. Tapi nek urusan ibadah, silahkan sampean ndeleng mendhuwur. Kesengarane watri ah ide wong melarat anaknya akeh mangane beble enak ning senajan kaya kue angger musola adzan subuh assalatu khairum minan naum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mangkate sop pertama setelah nyos tebelah tengene imam, ya Allah sembahyange kenteng padahal melarat kaya kaya lanyong sugih. Sembahyang subuh jam 6 kurang 5 menit. Usolli fardhu subhi rakaataini qawanan lillahi taala. Salat asar berepet-repet jam 6 kurang 5 menit. Usolli fardhu asri kesurupan lillahi taala. Kayak puasane kenteng dening nyong klelet-klelet ora gelem puasa. Kayak salat duhane hebat dening nyong ora babar blas salat duha. Sedekah hebat dening nyong nyumbang muludan gambar ndas monyet. Astagfirullahaladzim. Nyong udu iso kaya kae, nyong kudu hebat sing kaya kae. Insyaallah anggere sampean didasari ati ikhlas, ikhlas insyaallah kula panjenengan sami pahalanya berlimpah ruah besok wonten surgane Allah Subhanahu wa taala. Mula tak jaluk ayo sing hadir teng mriki niat sing ikhlas. Di samping ikhlas golek ridho rahmating Gusti Allah. Ya, kula panjenengan sami. Siji dasari ati ikhlas. Oh ye.
niki walaupun atis atine ikhlas. Allahumma di samping ikhlas sampean hadir dalam niki hormat karo Kanjeng Nabi nyadong rahmating Gusti Allah. Sebab sampean lebu surga kowe ora karena sembahyange sampean tok ora, karena puasane sampean tok ora, maca Qur'ane sampean, haji umroh tok ora, ning haji umroh amal sing apik sing sae sing bareng angsal rahmat ridaning Gusti Allah. Sampean tingali Imam Ghazali Al-Alim Al-Alamah. Batuke bek kinclong kaya perbakin persatuan batuk kinclong. Ngene apa nggih? Kitab Ihya Ulumuddin patang jilid sak mene gedhe-gedhene. Kula ngaji kalih Kiai kula Mbah Maimun Zubir sarang 7 tahun lagi khatam. Iki mlebu surga apa karena kitabe, apa karena ibadahe, apa karena sembahyange? Ora. Lagi ngarang kitab anak laler menclok wadah mangsi. Barang menclok wadah mangsi nginum karo banyu sing wadah mangsi seruput. Imam Ghazali melas, ya Allah laler. Melas nemen kon nginum ning wadah mangsi yang telus. Terus ora bakal tak urak, ora bakal tak gusak melas. Kon ra duwe supermarket ya. Kon ra duwe Alfamart ya. Wis terus ngirum Imam Ghazali melas karo laler nginum ora digusak ora disah. Iki bareng karo rahmating Gusti Allah taala. Kowe iso ndadekno ngamal mlebu surganing Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar mlaku-mlaku ana bocah cilik ngaburno manuk emprit bur tubruk brak. Bur tubruk brak. Bur tubruk brak. Barang ditubrak tubruk Sayyidina Umar, ya Allah, manuk diabur-abur tubruk-tubruk melas nemen ya. Akhirnya diundang cong, mene cong, nggih. Ki manuke sapa? Manuke nyong. Kiye manuke sapa manuk emprit? Manuke nyong. Dene manuke nyong. Manukmu ta jero ning katok kae ya. Nggih sing tuku kula. Wis dituku nyong ya, mboten masalah. Sing penting dobel loro ora apa-apa. Oh lah apa-apa. Tuku piro? 10 rial. Keh, tak bayari 20 rial. Manuk dijaluk Sayyidina Umar melas manuk, kon saiki tak bebas tenan tak aburno. Wis kumpul karo kanca batir anak menuh. Ih ngaburno manuk Sayyidina Umar. Ye ngamal sepele bareng tumurun rahmating Gusti Allah. Kowe ndadekno mlebu surganing Allah Subhanahu wa taala. Ibu. Ibu nyong takon karo sampean. Kae sebelah wetane kulone sampean kae ana desa sing arane Desa Peleman. Nggih napa nggih? Teng mriko akeh wong wadon-wadon sing amburu adul sing padha dodol daging mentah. Ki nek cara sampean wong sing kaya kowe kelakuan badhek mlebu neraka napa mlebu surga? Neraka napa surga? Neraka jiririka. Ki ana cerita pelacur super kelas kakap mlaku-mlaku. Barang mlaku-mlaku ana asu nglambruk tengah dalan. Dileng di dening asu. Nglambruk. Iki durung mangan apa durung minum ya? Melaske pelacur. Sepatu dicopot, sawukno banyu klegek dinumno karo asu sing nglambruk glegek. Dening kik pisan jukut maneh sak cawan dinumno glegek. Lho. Barang ping telu glegek, glegek. Melayu. Iki melase pelacur super kelas kakap ngletake asu njukut banyu karo sepatune dinom glegek bareng karo rahmating Gusti Allah. Geh aja ndadekno surganing Allah Subhanahu wa taala. Mula sampean hadir teng mriki aja lali golek rahmat. Ape ning sawah, di samping macul, di samping panen terong. Ngene apa nggih? Sampean golek rahmat. Masak golek rahmat. Badhe umbah-umbah golek rahmat. Insyaallah kula panjenengan saya bakal angsar ridho berkah Allah taala. Ndadekno ngamal sing mlebu surga. Allahumma. Allahumma. Moga-moga sing hadir sampean dalu niki didasari ati sing ikhlas ridho bombong tak dongakno. Moga-moga dipun paringi umur sing berkah. Amin. Dipun paringi berkah umure. Amin. Tambah rezekine. Amin. Putra-putri saleh-salehah putra-putrine. Allahumma. Amin. Bapane tambah bojone. Amin. Amin. Warika.
Nek biasa kula donga dipun paring umur sing berkah, rezeki sing kathah, nggo sangung ibadah, iso infak setegah jariah, bangun masjid, musala, madrasah, anake soleh solihah, gelem padha sekolah, awit madrasah, syukur bisa kuliah, bandane turah-turah, cepet gawe ziarah Mekah Madinah, matine husnul ibu. Ibu kepengen haji mboten? Wis daftar? Wong daftar saiki memang kate 2038. Prikape daftar kapan? Wis urusan haji ora usah sampean pikir nemen-nemen dadekno stres. Sebab haji umroh kowe kabeh panggilan saking Gusti Allah. Nyatane wong dusun pontong wong sugih pirang-pirang. Sawahe ben nganti rong bau, bau kanan karo bau kiri. Omae makrong-makrong, keramike melong-melong, mobile kinclong-kinclong kaya pilake daryo. Motor be nganti telu, Yamaha, Supra, Supri, anak kabeh. Ning nyatane jublek bae ning potong, tuku sawah ta ben taun, omah direhab, motor gonta-ganti ning ora njuk Mekah, ora njuk Madinah, ora njuk Muzdalifah, ora njuk Mina. Sebabe apa? Ora entuk panggilan Nabiullah Ibrahim alaihissalam teng Jabal Qubais. Sampean wong melarat, tukang tandur, tukang apa jeng ngedos, tukang ngarit, tukang bebeduk, aja cilik ati. Lah, nyong kaya kiye, gue mangan be pas-pasan, kondangan pirang-pirang teng kabeh berase, apa nyong iso mangkat haji, aja cilik ati. Dipanggil karena Nabi Ibrahim Jabal Qubais, Dasman, Dasmin, Dasmun, Daan, Dain, Daun, Daryo, Damiri, Watriah, Toyanah, Toyibah, Wasilah, Asma, Marfuah, Saudah, insya Allah bisa mangkat Mekah Madinah. Gini apa nggih? Sampean kadang nonton TV baik kayak ana wong dodol bubur bayi bisa mangkat haji ya Bu ya. Si siapa? Haji Sulam. Semoga-moga rika potongannya Haji Sulam kabeh bae lah. Aja ana sing Haji Muhyiddin crengkeng. Ngene apa nggih? Angger teng mriki ana Muhyiddin telu alah wis rubes lah. Kalau sampean kudu duwe cita-cita mulia, cita-cita mulia. Kapan waktune? Moga-moga nyong bisa mangkat haji, ziarah Mekah Madinah. Mati nih, mati sing husnul khotimah. Ke rungokno pedagang kaki lima bae bisa mangkat haji. Percaya apa ora? Oke, pedagang kaki lima mangkat haji. Kaki lima yang menanggungi
moga-moga kapan waktu ini sampean pada sing hadir mahabbah seneng karo Kanjeng Nabi saged ziarah Rasulullah teng Mekah Madinah. Allahumma alias bisa mangkat haji. Mbah apa merek hajine? Ana wong potong mangkat haji diring mobil nganti 17 san kerabat kumpul kabeh barang-barang haji diundang. Kang Haji Mansur, Haji Mansur. Alhamdulillah. Haji Mansur siapa? Iso mangkat haji sebab halaman digusur. Alhamdulillah. Ono semangat haji barang balik diundang. Kang Haji Wahyu, Haji Wahyu. Alhamdulillah. Haji Wahyu mangkat haji sawae payu. Alhamdulillah. DPR teng Brebes kae batine kula sing DPR sering tak gojlok ente walaupun DPR hajine hebat nyong. Bisane kiai. Nyong kelah haji duite dhewek, keringete dhewek, hasilnya dhewek. Lah nek nyong, lah yong kon DPR. Biasanya DPR hajine haji kosase. Maksudnya mangkat haji ongkos dikasih. Kurang ajar kiai. Nih jangan terjadi wonten potong ming buat haji rame luar biasa barak balik haji tundang. Kang Haji Padoli, Haji Padoli aja melas. Haji Padoli siapa? Mangkat haji apa-apa didoli. Astagfirullah. Balik randi omah randi motor pit belaka selabare sing dijaluk ija'alna wa iyyahum ya Allah hajjam mabrura wa sa'yan masykura wa dzamban maghfura wa amalan sholihan maqbula wa tijaratan tabur. Dadi haji sing haji mabrur sing laisalahul jazaa' ilal jannah, ora ana upah, ora ana balasan kecuali mlebu surganing Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah. Sallallahu salam katur dumateng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun reformasi zaman kebiadaban, keserakan, bejat akhlak, bejat tuntunan, bejat akidah. Tujuh aturan sing bener dan selurus aturan sing asal ridaning Gusti Allah. Kula kemutan dalang kentus nyalon bupati kula kon juru kampak. Kok melu dalangan. Semoga-moga sampean kabeh sing urip zaman hebat maju canggih mutakhir, zaman laptop. Iya. Zaman komputer? Iya. Zaman digital? Iya. Zaman internet? Iya. Zaman HP surti tandur pe nggawa HP ya mana. Hebat dunyane maju dunyane. Ning dibalik kehebatan kemajuan zaman jahiliyah modern akhir-akhir iki wis mulai merembet, wis mulai ngerayap, wis mulai nyekok, wis mulai nyekel kalangan kula panjenengan sami. Penjamretan, penodongan, pengompasan, pertengkaran, perzinaan, mabuk-mabukan, koplo, BK, narkotik, ganja, ekstasi, sabu-sabu, pil setan, pil asu, pil kirek, kik, bludak. Sing tontonan dianggap tuntunan, sing tuntunan dianggap tontonan, sing salah dianggap bener, sing bener dianggap salah, sing pinter kaya goblok, sing goblok kaya pinter, sing lanang kaya wadon, sing wadon kaya lanang, sing sugih ngaku melarat, sing melarat tetap melarat. Labar, labar. Joktine buktine apa? Buktine raskin bumi ayu. Raskin ke berasa wong miskin, wong melarat, yatim, piatu, janda-janda tua. Tanggane nyong motor benganti loro ora dikene raskin ngoncoki RT-ne ngoncoki RW-ne bisa dicatah ora diwehi mbayar pajak. Ya Allah kowe bumi ayo jebule ning potong padaba. Mulane sampean rakus donya ora emut wong mlarat wong miskin Gusti Allah murka jeblokno gununge kurus segarane bentet bumine semprotno lumpur panase idza zilzilatil ardu zilzalaha goncang bumine wa akhrajatil ardu asqalah jero bumine kutahno lumpur panas bertahun-tahun momprot ora mampet-mampet. 6 kecamatan gleleb idza samaun sakot rontokno batu meteor. Batu meteor dirontokno jublek bae wa idzal biharu sujirat. Segara lor diundang, he Dewi Lanjar tulung, segara lor kon ngidul. Siap. Nyilorok kidul dalem segaramu kon ngalor terus. Siap. Rutene pundi? Sampean ngertos pangkah, ngertos ngalor, lampu merah ngulon sedikit terus ngidul. Bubar sebab apa? Sing sugih wis ra melas karo sing melarat. Akhlake Kanjeng Nabi melas karo fakir miskin, nyumbang, nyokong, mingkirno. Ora kok enak-enake dhewek mlu jere Roma Irama. Labar. Dari batu ke hati.
hatimu hai para hartawan, sampai hatimu membiarkan yang kelaparan. Oh, mungkin belum pernah kau merasakan pedihnya lapar. Tidakkah kau dengar jerit rintihan orang yang lapar? Lapar, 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 lapar. Oh, ulurkan tangan. Pada orang, oh, sisihkan rezekimu untuk dimakan orang yang lapar. Oh, tidakkah kau dengar jerit rintihan orang yang lapar? Moga bar pengajian sing sugih iman karo sing melarat, sing miskin, sing fakir, yatim piatu. Allahumma, sampean lahir ora di omah, lahir ora di motor, lahir ora duwe kebonan, barang saiki sampean ngalam dunya, ya Allah, omah magrong-magrong, motor ana, sawah ana, kowe sing paring sinten? Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga sampai dipun paring rezeki Gusti Allah, ora tiru akhlake Kanjeng Nabi ing dalam dermawane, banda dunya bakal dijenang lonyot lomah saking timah neraka dinum norika gelegek. Allahumma mamin bahirika naudzubillah min dzalik. Mlonyong tak ngetes ibune, ibu, ibu, umpama gelang kalunge sampai dijaluk bapane nggo bojo maning, umpama karo gelang kalunge sampean nggo nyumbang masjid, nggo nyumbang musola, kira-kira milih nggo bojo maning napa nyumbang musola? Bojo maning napa nyumbang masjid? Temenan gawane mbara. Banda donya kuwi kabeh barang titipan. Besok akhir bakal dadi pitakonan. Ajak kucir bakil medit aweh sumbangan. Siap-siap gosowan marang pangeran bareng-bareng. Allahumma salli wa sallim ala
Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajno ana wong wetenge gedhe bunder seser laka bolongane, Pak. Mlaku yeke bupak malaikat. Berisik. Hantem mak. Berisik. Kanjeng Nabi takon, "Bil, kae sapa, Bil? Ana wong wetenge gedhe men bunder seser laka bolongane gloya, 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 gloya. Sapa sih? Sapa sih?" Mat aja nangis kayak umatnya konde, umatnya nyong, iya, sing utang gede kayak gue, iya, kira-kira wong bumi ayu napa wong dusun pontong, bumi ayu apa pontong, bumi ayu, kiana contoh elek Rika ngomong bumi ayu, gua ngger contoh epek sampe ngomong potong balang tiga hari, wong sing kelakuannya apa, ora sembahyang, sembahyang. Orang puasa, puasa. Apa zikir? Zikir tasbih diputer nganti gepeng kabeh. Lah bisane wetenge jendel gede, kowe ngalam dunya dititah Gusti Allah dadi wong sugih bandane akeh, ning kucire, bakile, medhite, pailite, buntut kaciran ibarat taine digoreng maning. Kene cara nggen kula wong bloro anggus anjuk taine digoreng maning, wis banget kucire. Mula donya sing kucir bakil ning donya ora diwehno, ora diinfakno, ora dijebolno, kowe jeblok jero weteng kae laka bolongane. Loya, loya. Mulane ta sampean kabeh tulung amal sing apik sing sae ajae maneman. Bruk, Allahumma amin. Ana maneh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj wong esuk tandur sore panen luper subuh cublek bar dhuhur panen luper dhuhur cublek bar asar panen ngarepe cublek mburine panen ya Allah bril asik nemen bril cublek panen luar biasa akeh nemen bril kaya sapa bril wong sing cublek panen aja nangis umate kon umate nyong ya alhamdulillah pisan maning wong bumi ayo wong potong ya moga-moga terwujud Allahumma amin di kula panjenengan sami ya Allah ya rahman ya rahim mula sendalu niki peringatan mulut nabi nek ngomong peringatan kowe ora mulut dan tok sampean mlaku-mlaku anak gardu listrik awas tegangan tinggi berbahaya kowe ya peringatan sampean numpak mobil bis nduri sopir dilarang berbicara dengan sopir bukan berarti sopir lara untu ora lagi nggawa mobil bukan dikira rem jebule gas ngeng lebak siu nabrak tukulan kelungsung mati kabeh sampean kadang-kadang ning pinggir pasar ke pinggire ana tulisan dilarang membuang sampah sembarang tempat sebab waktu udan nek buang sampah saenake dhewek laler gembrumut pirang-pirang dadekno penyakit kuwi ya peringatan mung kadang-kadang yang bertanya-tanya Pak iki sampah berarti kene peringatan sing lebih berbahaya lebih dahsyat ora dikene peringatan contohnya apa contohnya daerah Peleman kakeh pelacur mesti nana peringatan dilarang membuang mani teng kececer sembarang tempat ning ora nana padahal nek wis kejelungup mono dadi apa Masya Allah niku lho panjenengan sami peringatan pirang-pirang termasuk sampai tingali akhir-akhir ke peringatan Gusti Allah sing wujud tanah longsor banjir bandang gempa bumi gunung jeblok lumpur panas brek-brekan tsunami terus-terusan iki sebabe apa nek ngomong sebabe apa siji jawabe pertama kurang melas karo makhluk ing Gusti Allah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama melas sampean kabeh karo makhluk ing Gusti Allah bakal melas nek sampean ra melas karo makhluk ing Gusti Allah ora bakal melas ngalor ngidul ngitan ngulon dikucurno dening Allah Subhanahu wa taala malah petaka dikucurno Allah taala ora bumine ora laute ora kebonane ora alase ora gununge wis dar sebab apa ora melas karo makhluke Gusti Allah muncul malah petaka
tiap malapetaka. Di dalam dunia mungkin itu karena ulah manusia. Mengapa banjir melanda membawa bencana? Mengapa taufan melanda membawa bencana? Tanyakan dirimu. Siapa yang mendatangkan banjir yang melanda? Siapa yang menciptakan gempa yang melanda? Itulah Tuhan. Di dalam dunia mungkin itu karena ulah manusia. Mengapa hama melanda merusak tanaman? Mengapa gempa melanda dan membawa korban? Tanyakan dirimu. Siapa yang mendatangkan hama yang melanda? Siapa yang menciptakan gempa yang melanda? Itulah Tuhanmu. Ma'asyiral muslimin rahimahullah. Sing nomor loro sebab apa murukaning Gusti Allah kok luar biasa. Tanah longsor, banjir bandang, gempa bumi, gunung jeblok, penyakit brek-brekan. Jaman kuno bapane mangane ta ora enak. Mangane alganyong, wal kairut, wal saplak, wal gandilut, wal oyek. Nginume banyu putih, mangane gaplek, mangane tiwul, wonge waras-waras, wonge sehat-sehat. Penyakitnya bangsane engengan, cantengen, korengen, kukulen, korepen, kukulen, kopoken, kiciten, ya Allah. Saiki mangane nginume kaki tegak.
semprit tujuh up mangan sate apa beda ning penyakit weteng kanker jengker ngeteter kelenger kir-kir gajer. Subhanallah. Kula kemutan cilike kula ngerbar sekolah ya Allah anjuk omah nggih mangane segane jagung sayure lompong bleketrek sambele sambel telenjeng lawe greh petek dibakar rau pawon mangan glegak enake por waras sehat barang saiki mangan enak nikmat wede penyakit ngaduk luar biasa. Subhanallah. Mulai kita kene ijazah bukan sampean penyakitan yo gampang warasi. Penyakit-penyakit sing murahan bae lah. Niki sampean ayat Quran diwaca ping 17. Niki kula dihadiahi ijazah saking Kiai kula Mbah Maimun Zubair Sarang. Ayate wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Sebulno banyu diwaca ping 17 prot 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 diinum esok sore insyaallah dipun paring waras. Umpane sampean penyakitan ya penyakitan ya modele cuman diinumi susu apa Mas? Susu apa Mas? Ya susu OT ta pokoke badhe. Niku lho panjenengan sami wis dipun murah bae. Iki jaman saiki ya Allah sebab apa nomor loro kayane rika kabeh kurang syukur menyang Gusti Allah. Moco alhamdulillah benek mangan nyengkal anjuk gorokan. Alhamdulillah. Nek ora nyengkal boro-boro alhamdulillah. Nikmate Gusti Allah sampean terima esok sore awan bengi wa inta untu nikmatallahi la tuhsuha. Ngitung nikmate Gusti Allah ora bakal bisa. Sampai deleng laut sak menua ambane dijaring dipancing metu tongkole kepitinge rajungane greh peteke sing padang gorengi iwak sapa rika kabeh sampai tingali marga sari bala pulang alas roban kayu jati sak rangkul-rangkul enteng kabeh kali tunggange tok gongge meja kursi bimpet jengkok sudut sing gawe rika kabeh turung gunung sak mono gedhe dikentir watu ning bangunan nggo jembatan nggo pondasi enteng gundul wong gunung kowe pakune bumi saiki pakune ditretepi dientengi watune yo yek bumine enteng kabeh watune kae sing nganggo sapa rika kabeh bawang brebes pirang ton pirang kintal enteng kabeh rika sing padha ngerusi. Ning daerah Sirampok ana kobis, ana kentang, ana selada, terong, mit in Zainal umpama saja sing ngentengne rika kabeh. Bapane sing ra ndek sawah, ndek kebon saiki nyublekno kayu metu bodine, buang pelok iso metu leme, buang beton metu nangkane, buang banyu prot tongol metu anake. Ewadene semono kon syukur menyang Gusti Allah. Subhanallah. Mohalah. Sampean dipun paring nikmat sing akeh gelem syukur sing sugih, syukur karo bandamu. Sing pinter, syukur karo ilmumu. Sing kuat, syukur karo tenagamu. Sing pejabat, syukur karo jabatanmu. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Wulan Maulud lesane nggo syukur, nggo selawatan. Ngene apa nggih? Lagune sing pedagang empang napa ya? Juragan empang ngene apa nggih ngalor ngidul selawatan ya Allah lesane bagus ngidul mana idi maulana ya maulana ya sami tuana wonten daerah selorok Allah Allah ya aziz antal aziz qad amana amrun aziz pontong Allahumma sholli wa sallim alaihi kurang ajar nemen rek pontong lagune ora enak ora apa pontong lagu sing anyar bisa sing lawas bisa sing tengah bisa selawat dagang empang bisa bisa kaya pak g selawat mit in pontong oye
Ibu. Ibu ngantuk napa dereng? Terus apa wis? Alhamdulillah.